RW, sembah nuwun Pak RW. Sukses selalu Pak RW. Jangan jauh-jauh Pak RW. Iya. Nanti saya mau laporan susah. Saged, awas jatuh. Oh, Pak RW asli Jawa Timur. Saking pundi? Oh, Jember. Ngerti, Pak. Jember berarti mun caket kalih Banyuwangi. Kula pun nate mriko. Pantesan lagune Karangkates ya Mbak Mel ya. Pantesan kok Karangkates ya, Dik. Oh, Nggih. jenengan ning Wonogiri, Pak RT. Wonogiri. Walah. Oh, gitu. Ibu nyaut aja. Ilang mesra saiki ana ning ngendi. Tanpa pamit teka nyulayani janji. Swara ati wong tansah ngeteni. Karangkates tinggal tresno kang sejati. Spesial Pak RW. Jampi saya budiku sayang. Sini, tak pijitin sini. Karangkates bendungan wewengkon Malang. Kinclong-kinclong banyune gugah benangan. Saben lewat tumuju nyebrang wetan. Tumetes atiku ratapan. Tunggu jejer sun elus rek maning. Orang lawas minangka dadi kasuri. Catur nitra laras tambang asmara. Sumiliri angin tansah udan rasa. Mbok yo eling Karangkates saiki kowe ora rewes. Karangkates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prastya. Saiki ana ning ngendi tanpa pamit teka nyulayani janji. Swara ati mung tansah ngeteni. Karangkates ninggal tresno kang sejati. Bapak RW spesial kagem jenengan. Ayo. Asik. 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 Apa ya nek sing gak aneh kaya gini? Asik. Asik. Ngetan bali ngulon apa setiane ngelakoni
Tak kene. Arisan. Makasih arisan sak seret nih. Oh. Sabda pandita ratu mung sliramu nyanyo ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. Chandra Pesona. Ayo mama. Ayo. Kinerban jiwa raga ngundang rasa tes ler ngonya sekorong ada tanah bisa ngloloke atiku arisan. Oh Pak RT arisan. Pak RT, nggih arisan riyen Pak RT. Sabda pandita Jamping dadya ati sawijin anaknya ado tak lakoni arisan kok dora seneng arisan lho kok rumangsaku dora seneng lho arisan tangan di atas arisan wis kesuwen arisan. Thank you. Sabda pandita ratu
Mbak Mel. Mas Gondrong tadi Monggo, siapa? monggo Mas Gondrong. Mas Gondrong badhe nyekar, monggo.
Yang mana sih, Mbak? Neman yen nganti liya kanyawang, gleyang-gleyang tak sawang, mencok ning ngepang Pak RW. Sleret ireng tak sawang, tambah manise ibu bunga, yen kakon dadi bojone ora gampang. Pak RW jauh, Pak. Udah sama Pak RT aja. Pak RW-nya jauh. Saya takut. Makasih Pak RW, makasih ya. Spesial kantor Bu Tentrem, Chandra Pesona, Campur Sari. Spesial kagem ibu-ibu, jaga prasmanan monggo sambil joget-joget Bu ayo. Panitia monggo.
nang kene aku kok dadi kelinci glundung ya. Yo, Pak RT. Monggo Pak RT Merdeka ya, Pak? jajarannya. Merdeka, asik. Mas Gondrong. Kabeh sing gondrong-gondrong tak celeki Mas Gondrong. Iki nak pecinan ngene iki kok kira-kira nyawer ora iki ya? Surabaya terus yang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. Jebul ora ketemu, aduh klinciku, aja beda aku terus bali nyang Semarang, klinciku ana kandang. Arisan-arisan. Ae lho Pak RT. Arisan-arisan. Aduh. Pak, iya, aku ke situ ya. Pak RT dulu. Oke, Biar siap. biar ada temennya. Iya, ini aku mau ke sana tapi itu dulu sini tak pegang ke. Apa ya ono kebugiro bareng? Oh, iya. Terus. Nggih. Heeh. Talu lanjut. Pak, iki kok ono bau-bau Tekan banget. bau. Malah rusuh kabeh iki. Aku kan ya rak mudeng to. Apa kuwi? Mas Tulus, iya. Pak RT gawat. Matur Mas Tulus. Nggih. Kula sampun ngendika kalian Mas Tulus nek kula niki kan terah seni kerawitan. Nggih. Kok jane pun leres datang tamu Bu Giro pun pas nggih to. Lanjut si sarung jagung lanjut. Nek kula biasane untuk pambuka cucur bau, gendeng cucur bau masih gendeng. Lah dalan niku napa niku? Landrang gendeng cucur bau, lanjut talu ayayaan, lanjut palaran wasip. Pak, iku apa, Pak? Pak RT, nanti saya bawain kasetnya ya. HS arisan. Iya. Wah, malah bingung aku. Arisan. Ya Allah, iki kok ya angel men ki napa to Pak RT ki? Kula jane ngerti, Adate tapi ngono lho. kalau tekan Lah, wok ngono niku kuwi lek wau lho. sat-set Kan aku masih anak kecil. Aku ki ya iso rono nang nggone Mas Awas kowe Gondrong. engko delusur. Aman iki aman wis to. Monggo. Wis ana sing nampani kok Mas Gondrong. Mas. Iki lho Mas Gondrong. Mas, parkirane mau rame ora? Setor kene. Dilebokke rumiyin, Mbak. Lah jebulane gresek-gresek. Monggo. Nafsu lakasane montawati ragati aku dhewe kang ngabate. Ayo Cak Gondrong.
dong ora ketemu terus aku nyang Jakarta. Jebul ora ketemu aduh kliciku aja beda aku terus bali yang Semarang kliciku wis ana kandang Aim. iya kae tapi aku pengennya Mas Nah, Muji dhisik. Pakde, video niku nak royalti lho, Dim. Mangsane. Arisan ki yo kabeh, mosok siji tok. Mas Gondrong arisan se. Monggo. Iki yo Gondrong lho. Kayak Lah. Gondrong lho. Lah. Sing iki yo Gondrong. Aku sih ya salaman sik, salaman sik. Ayo Mamel. Lah jebelane krusuk-krusuk wakasane montang mancing rono jonggrang Mas ra ngerti akeh aku dhewe kangebane. Iki Mas Gondrong. J. Matur nuwun Aris. Mosok lho nyenggaki kok penyanyine lemu-lemu ngono Mas Kenci lho aku krungu no Mas Kenci mosok ngono. Boten parang ngoten nggih Mas Kenci. Kok gek transfer. Kan bari telepon aku. Ayo. Bari telepon. Kok wis WA. Dedek mau maaf-maafan. Makane Mbak aku mang nyetir dhewe tinggal ngene dolanan handphone Karo dhewe. aku. Walah. Ning aja omong-omong lho ya. Oh iya ya, streaming. Aku keceplosan aku. Oh, wis ngarang gawe senggakan dhewe ya. Ya kudu ngono wong YouTuber kok, Mbak.
Dadi yo ben ra ngisin-ngisini ora mung njukuki saka ngene rekamane wong. Ngono ki nek kena pelanggaran kudu inisiatif. Saiki no hak cipta lho ya. Royalti. Iya. Engko kena anu lho, kena hak cipta lho. Menika kala wau pamundutanipun saking Pak RT. Oh nggih, Pak RT. Kepati omahmu sing nang kene sida mbok dol to, Mas? Jare wingi arep dikontrakke. Terus tak tembung. Pripun? Nek tak nggoni piye, Mas? Piye Mas Kenci? Nah, terus malah tak kancani ra apa-apa, ngono jawabe kok. Aku terus piye leh ku jawab? Nyoh ngono lho. Ya. Oke, baik. Monggo. Pinapsu tapa Pripun Pakde Kenci? Loro napa setunggal? Cita nanging aja loyo ngono lho. Krungumu lak loro to. Loro. Mas Kenci male ngomong loyo. Oh iya. Nanging aja loyo. Ngono lho. Tapi Dadi kuwi ketoke ya wis. meh. Cita-cita wi oleh. Tidak bisa, tidak bisa. Nganggep perkara engko kelakon apa ora kan karo. Monggo.